Kowe areng apa? Kula ajeng genahke. Genahke perkara apa? Niki wau. Wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandarakane sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya, sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kalih kula. Wong sing duwe meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene kok bener anu lho. Edan kok bener S1. Lho. Anjen cah siji niku pekok tenan. Wis Inggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah cerewet ni. Rasa melu, apa meneh kowe sengkune kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandung warisan. Kowe kok nyelo-nyelo, kowe iki ora ning negarane dhewe, ora ning negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe. Ndara werku dara niku mesti ngoten. Napa sampeyan ora salah? Sampeyan ngunek-unek Kakang Rayi nganti brebes mili klepat lunga saka negara Ngamarta niku anggap sampeyan wis bener dhewe. Sing dadi ratu teng Ngamarta niku sinten? Sing duwe panguwasa niku Sinuwun Puntadewa. Ning kok kalah panguwasane karo Satriya Jodipati, jebul sing kumawasa teng negara Ngamarta niku Ndara Werkudara ora kok Sinuwun Puntadewa. Sampeyan luput ngungkuli marang panguwasaning Ratu Ngamarta. Sampeyan larani atine adi sampeyan sing wajibe mangrangkul, wajibe manggendong. Nika cah lolo ora duwe sedulur, ora duwe sanggo. Kula tututane mati ya. Kaya sinamber gelap rasaku. Enggeng mestine sedewa ora iso nindakake lakon iki. Lah kok kowe weruh? Kowe krungu pesambate anakmu. Madren. Kula titip anak kula. Kula titip daging setampel getih setetes dhateng Jengandika Kakang Mas Narasoma. Koko Prabu Salya pati orang. Madren mati. Ini ya jagat pangestu ngoro wayah betoro jagat iladala persaset gumun setahun jenggeleng serendeng. Jebul pinanggihipun ingkang kula gonta-gonta kenging kula antu-antu prikelenggan sak mangke sampun kelampahan. Anak-anak kula mantu nalindra-nalindra agung sampun kepareng lempak wonten negari Mandaraka. Lunun sewu. Anak Prabu Ngastina katuran Karaharjan rawuhipun nggir wonten negari Mandaraka. Sowan dhateng ngersanipun ingkang Rama ing Mandaraka pun Salya pati. Kanjeng Rama. Sowan tansah pinayukaning kawidadan ndering sambi kala. Mboten manggih alangan setunggal menapa. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana kunjuk sandhap wada paduka Kanjeng Rama Prabu Salya. Sesembahan kula Rama Prabu ing Mandaraka. Kulo tampi akaryo bombong raus sing manahipun tiyang sepuh. Mboten langkung pujo pangastawan ingkang Rama kula aturi nampi nggir anak kula Ngastina. Kulo punika jimat paripe dayanane ing kasantosan. Paring pangestu paduka Kanjeng Rama ambawahono kabagyaning gesang kula Kanjeng Rama inggih matur sembah sewunun tanpa pepindhan. Lan kula suwun dipun prayogaken anggenipun lenggah wonten negari Mandaraka anak kula. Anak Prabu Duryudana sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing putra Ngastina pun Duryudana Rama Prabu Mandaraka. Kula nuwun sewu. Anak Prabu Mandura sarawu paduka ing Rama ing Mandaraka ngaturaken bojo krami Karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura anak kula anak Prabu Baladewa. Jagat wasisan ing Bathara Wayah Tur jagat Pati Indra Jala Dewa kuwi Rama Prabu
tansah pinangane kawidadane ring sami kula sawanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Manggya yuwanane sekala sawan kula durga mendhak kala sirna. Namung kawarung ingkang putra ngaturaken sembah sumung kemeng pangabektinipun ingkang putra kunjuk ngersa matuka Rama Prabu Pandaraka, Rama Prabu Salyawati. Kula tampi nggih. Akarya bombong raosing manahipun tiyang sepuh mboten langkung puja pangastawanipun ingkang Rama kula aturi nampi. Kula pun dinggo jimat paripe dayanane ing kasantosan paring pangestunipun Kanjeng Rama amewahana kasantosaning lair batos kula. Lan amewahana kabagyaning gesang kula Rama Prabu Pandaraka. Syukur, syukur menawi kula mekaten mugi kasekecak nanggen jengkanti kula lenggah anak Prabu Baladewa. Samun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra Mandura pun Baladewa Rama Prabu Pandaraka. Karno anakku mantu Karno prayogakno nggonmu ngadhep ngarsaning wong tuwa ya nggir Basu Karno. Kawula nok nun nggih Rama Prabu. Samun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Basu Karno. Namung dalan sak samunipun kemarin kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng pabing ini pun ingkang putra kunjuk sandam podo paduka Rama Prabu Salya sesembahan kula Rama Prabu Pandaraka Basu Karno iya tak tampa gawe bombong penggaling wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa wae tampan ana Karno kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Rama Prabu prayoga nunggu mengadung arsane wong tuwa ya nggir sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Basu Karno Patih Sengkuni prayoga nunggu mengadu ngarsaning Prabu Salya ing Pandaraka Pati Sengkuni nuningge sinuwun sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing ngabdi kepatihan lan derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sepinten kalepatan kula diagung pangaksami jertan poti nimbalan kula nderek ngabiyantara wonten ing madyaning Daturya negaring Pandaraka krono nderekaken dhateng sowanipun ingkang putra inggih menika pun anak Prabu Duryudana. Sowan kula manggih niskala kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun ya suman ora dadi ngopo. Lan tak tampa sira ngaturake bekti lawan Prabu Salya ora liwat pangestu ning Salya tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Lan tak jaluk gandeng dina samangga iki jenenge ingsun nglumpukake marang Atmajaku. Utamane Atmajaku mantu ingkang lenggah ana ing Ngastina Mandura lan Ngawangga. Sabab dina samangga panjenengan ingsun dia babar wigati ning pasewakan ingkang ana gandeng cenenge kelawan negara ing Pandaraka tegese iki rembug kulawarga, kulawarga Pandaraka. Tak jaluk kanthi banget yen ora tinimbalan dening Prabu Salya ndak suwun kaya aja sambung rembug ya suman. Kula nuwun ngestaken dawuh paduka anak sinuwun Prabu Salya. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat syukur yen to mengkono. Kula nuwun sewu, nggir anak Prabu Ngastina wonten dawuh Kanjeng Rama. Anak Prabu Mandura wonten timbalan Kanjeng Rama karena wonten timbalan Rama Prabu. Mesthinipun anda dosaken kaget sutaning galih. Menapa to sababipun kula atur nawala dhateng anak kula ing Ngastina, menapa dene kula atur nawala dhateng anak kula ing Mandura? Bilih kelenggan menika paduka. Kekalih kula suwun supados rawuh wonten negari Pandaraka. Badhe wonten rembak ingkang nedya kula babaraken madyaning kedhaton negari Pandaraka ingkang sak mangke kula nyuwun udu penemunipun anak-anak kula. Nadya namung wujudipun anak mantun nanging pangraos kula sampun kula rengkuh dados dene anak kula piyambak. Mila mboten maneh menawi babakan menika kula aturaken dhateng sinuwun Prabu Duryudana Mandura apa dene sira Karna. Kanjeng Rama ndadosaken kagiyan sutaning manahipun ingkang putra ing Ngastina. Dene kula nampi nawala suraosipun nawala bilih kelenggan maning menika ingkang putra ing Ngastina katimbalan sowan Rama. Samangke kaselak notoling batos ingkang tan bangkit pinambeng. Daya-daya kula mangertosi menapa to sababipun matika Kanjeng Rama nimbali pisuwanipun ingkang putra ing Ngastina Duryudana. Kula mbabarana ingkang sejati
Hingga putra dia nganglungaken jonggo nilingaken Karna. Semanten ugi kula Rama. Mboten kados adat sabenipun teka ngane-ane dene paduka paring nawala dhateng Kang Putra ing mandura pun Baladewa. Sarengga kula buka surasaning nawala ngandhap piyambak wonten tapa astanipun Rama Prabu Mandaraka. Wanci enjing antos kula gelak lampah kula daya-daya Prabu negari Mandaraka pengangkaing batos kula. Mboten wonten sanes kejawi namung inggal kula menika saged mundi dawuh timbalanipun tiyang sepuh kula ing Mandaraka. Inggih mekaten Rama Prabu. Tumuntun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Nyadhong timbalanipun paduka Kanjeng Rama menggah menapa to sababipun. Dene janur gunung kadingaren jengandika Rama Prabu ing Mandaraka nglempakaken sanggane para putra, putra mantu paduka Rama nadyan. Ingkang putra ing awangga semanten ugi. Kula tadah wadana upami sowan mun kula menika mangke badhe nampi dedukan saking paduka Kanjeng Rama kula mboten badhe selak. Menawi nampi banjaran lajeng lelabuhan menapa ing sampun kula tindakaken upami kula kedah nampi kewajiban kautus paduka Kanjeng Rama monggo kula aturi paring dawuh kadhawana kula mbeta barang ing awrat mlampahi ing tebih kula mboten badhe suwala tertentu tansah mestuti sabda tapa paduka Rama Prabu Mandaraka Rama Prabu Salyapati sesembahan kula Hendra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih Sekar gadung oh ngas gandanya mawe aras renaning dia sarang kula nampi timbalanipun anak-anak kula mantu anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana apa dene anakku Karna ing awangga kaselak ing batos kepingin enggal midhangetaken menapa ing bathi kula handharaken madyaning pasewakan tumunten sak mangke radi cumeplong manahipun tiyang sepuh kados ingkang Rama Salya ing Mandaraka Rama Prabu kasinggihan mekaten Rama Prabu tumunten kababarna kula menika sampun sepuh. Kula menika sampun kladuk sepuh. Monggo anggen kula ngasta bahwa pemerintah negari Mandaraka menika saksedanipun Prabu Mandrapati kula sampun dados nalindra tasih mudha. Tasih mudha kula sampun sinengku yung dening para kawula lenggah dampar keprabuning Mandaraka. Ngantos sepriki kula menika imbanipun sampun kewawoken. Kula menika sampun kewawoken, kula menika sampun kewaregen, kula menika sampun sumboten badhe sulap malih kalian derajat tuwin pangkat menapa maneh kadunyan. Kula sampun kewawoken nyawang gelaring jagat, kula sampun kewaregen dadi nalindra menika bungah susah pun kula lakoni, amis bajin kula wis tau nglakoni. Inggih. Mila nalika semanten kula menika metan
Dasaripun kula menika nggadahi putra pawestri ingkang sedaya sampun winengku ing kakung. Inggih menika anak kula Banowati winengku dening anak Prabu Duryudana. Anak kula Irawati winengku dening anak Prabu Ngastina, anak kula Surtikanti winengku dening anak kula mantu ing Awangga. Inggih menika pun Karna Basusena. Duwen kula menika nggih gadhahi putra jaler kalih. Inggih menika pun Burisrawa kaliyan Rukmarata. Ih, kasinggihan mekaten. Wonten mari damel menapa dene kaduwan ing Rama Prabu paring dawuh. Glejah perkawis putra. Kula nuwun sewu. Negari Mandara ingkang wiyaripun semanten menika kula wau menawi sak mangke kula lengser ke Prabon tumuli kula ambrah mono upami menika. Upami kula menika gandrung kalian ulah kabrahmanan tumunten kula nilar kanalindran. Kula manjing wonten telenging gunung menapa wonten manjing telenging wana tumuli kula ambrah mono negari Mandara ingkang semanten wiyaripun menika badhe kula paringaken dhateng sinten? Kula paringaken dhateng sinten? Tangan kula nek kula paringke kali anak kula Rukmarata menika tesih bocah. Dasaripun wong dadi ratu menika kudu kuat lahir batine. Kudu iso tumangkar pikire. Dalaran Nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan, nyekel kendho kencenging pernatan amis bajining negara. Menika wonten kundhaking Nalindra. Inggih. Langkung-langkung menawi kula paringaken dhateng pun Burisrawa. Upami kula paringaken dhateng Burisrawa. Kula nuwun sewu. Apa ora entek alas entek omah. Burisrawa menika nuwun sewu, tata krama ora duwe unggah-ungguh menika dipun singkur. Remenipun saben dina namung rupian-rupian seneng-seneng ngujo hawa. Ngegungake dumeh anak Nalindring Mandaraka. Tumunten tumindakipun boten nama mokal, tumuli nggadahi watak adigang, adigung, adiguna. Monggo wong salwangsul kula emutaken bebasanipun sampun mboten kirang-kirang anggen kula emutaken dhateng pun Burisrawa. Ewadene nadyan sak kranjang koplak ucape wong tuwa kaya kula niki ora tau dianggo dening si Burisrawa. Mula kula pasrah. Dumunten wonten perenduling penggali kaduk ingkang Rama ing Mandaraka. Negari menika badhe kula prail-prail. Negari menika badhe kula prail-prail. Tegesipun anak kula piyambak ugi pikantuk, anak kula mantu ugi pikantuk. Supados samangke kanggo kamuktenipun anak-anak kula wadon ingkang sami gempil kamukten wonten negari Ngastina Mandura menapa dhewe wonten negari Ngawangga. Inggih. Mila anak-anak kula supados rawuh wonten negari Mandaraka menika istunipun kula namung badhe nyuwun pamanggih. Kula namung badhe nyuwun pamanggih. Menawi ingkang Rama sak mangke sampun samapta ing gati sawiga ing diri lengser ke Prabon nilar dhateng kadunyan negari Mandaraka tumunten kula ambrah mono upami lho mriki. Lajeng negari menika kula pasrahaken dhateng anak kula mantu ing Ngastina, anak kula mantu ing Mandura tumuli anak kula mantu ing Ngawangga menika etanganipun kados pundi kula nyuwun dawuh. Mergi nadyan kula menika sampun sepuh sing jeneng wong tuwa menika adanipun sok ngendelke pengalaman ning nek pintere kalah karo cah enom. Inggih. Mila antawisipun pengalaman kalian kepinteran menika kedadipun dadosaken setunggal. Kula sampun gadhahi pengalaman. Anak-anak kula mantu Nalindra muda-muda menika kula suwun supados udu penemu babakan perkawis menika kula nyuwun dipun pernahaken. Kula nyuwun dipun pernahaken. Menapa sampun leres kula menika matur kados mekaten lan gadhahi pemanggi kados menapa mekaten menapa tasih kapetang lepat. Nggir, kula nyuwun dawuh. Siang Pantara Ratri Hamung Cipta Pukulun Ong Tanono Liwan Kaheksi Milo Katur Kang Cundo Mane Oh
Rama dewaning sun. Namet pasang Kalimantan itu lebih dari lo dunia cuma wayang tawang tuan orang Prabu anakku lo ing mandur wonten dawuh menapa nggih lho nuwun pangapunten arah dikejut karo sing manahipun ing putra mandur pun Baladewa dene mekaten ya sing pangandika paduka mboten kanthi kanyono-nyono mongke kegumana musik wonten manahipun ing putra ing mandur ing putra katimbalan sowan wonten Gari Mandaraka menika alit-alitipun negari menika katrak ladu batang pinureh dadi ajaing rempon tegesipun wonten alindring ing badhe anjungkeng kawibawanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Angga kali negari Mandaraka ketaman ribet awit saking polaing para nayaka lan para punggawa nanging jebul mboten nyana babar pisan. Bilih mekaten ya sing pangandika paduka Rama Prabu ngrembak perkawis waris negari Mandaraka. Lulun pangapunten Rama. Menawi paduka Rama Prabu paring dawuh mekaten, kula ingkang putra mantu ingkang sepisanan badhe mujuk atur, kula mboten cocok, kula mboten matuk, tuwin goten gathuk. Dasaripun kedamawi dasar lho nggih. Sampun ngantos paring pangandikan menika namung waton paring pangandikan ning paring pangandikan sing nganggo waton. Dasaripun menapa? Niki rembuke wong tuwa. Anak kula ing Mandura mboten rembakan kaliyan Alindra. Sak sesaminipun yuswanipun utawi sakbaraan nanging panjenengan rembakan kalian yang sepuh dasaripun menapa dasaripun wonten cobi kula nyuwun dawuh dasaripun anak kula ing Mandura paring dawuh mekaten dasaripun nuwun ampunten menawi katitik priksa saking blegering lahir Rama Prabu mriku tasih ketingal gagah pideksa angka kalih dereng kladuk yuswa tegesipun dereng pikun. Mongko nyatanipun tiyang ngasta bahwa pemerintah negari mereka menawi tasih itu mangkar budinipun tasih rasa ngumrembyahaken asta jangkahaken suku mereka tasih wenang ngasta bahwa pemerintahan nuwun mahapunten Rama mereka tasih katingal mudha Rama Prabu mereka nadyan sepuh nanging kula waspaosaken tuwin kula taliti bab ata bebayunipun lan prabeda kelawan ingkang putra ing Mandura. Bila menawi paduka Rama Prabu ngrembak perkawis menika kula mboten cocok kula mboten matuk nuwun sewu. Nuwun sewu nggih. Tiyang gesang wonten ing alam Padang menika ingkang ngraosaken awakipun piyambak. Nadyan tiyang sanes menika sami nyebat wola salya kae iki wis tuwa ning ketok gagah. Salya kae wis tuwa, wah pasuryane mundhak mencorong lan sanes-sanesipun menika namung panggerbanipun tiyang sanes. Ning sing iso ngrasake perkara kula niku wis tuwa apa durung perkara kula niku wis ringkih apa durung menika namung awakipun piyambak. Panjenengan ora iso ngrasake saya semanten iki kula ora iso ngrasake anak Prabu Mandura. Menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Manasa. Mongko raos kula menika sampun keladuk yuswa. Paningal kula sampun boten cetha ucap kula sok kepleset-pleset klera-kleru. Sukunipun ing Rama ing Mandaraka menika menawi kinarya jumangkah menika estunipun sampun boten kiyat nanging gandheng kula menika boten kepengin dipun wastani Alindra sing ringkih mula pendak-pendak diprisani piyai akeh kula kuat-kuatke nggih kula kuat-kuatke ning isa ngrasake ming salya angka kalih wong gesang wonten ing alam Padang menika namung telung perkawis lair netepi kewajiban mati cekap ngaten kemawon boten wonten sanesipun. Lahir salya sampun dilairaken wonten ing jagat tegesipun kula sampun nglampahi tataran ing kangka setunggal angka loro netepi kewajiban kula wis dadi ratu sing apik kula wis dadi ratu sing becik negara Mandaraka katon tentrem negara Mandaraka katon makmur kawulane padha sayuk rukun tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane angka loro negara Mandaraka menika dereng nate ketekan mungsuh negara Mandaraka menika dereng nate ketekan mungsuh mbuh mungsuh saka jaba utawa mungsuh ingkang bakal ngrogoti negara Mandaraka menika sami boten wantun tegesipun kula sampun dados nalindra ingkang sae
upami wonten kula mesti saged ngrampungi perkawis menika kanthi tuntas. Anak-anak kula wis mentas kabeh. Anak kula Irawati wis winengku garwa panjenengan, anak kula Surti kanthi winengku garwa anak kula Karna, anak kula Banuwati winengku garwa pun anak Prabu Duryudana. Nek anak lanang kuwi tumrap salya kula mesti mulang karo anak kula lanang, aja gampang semindi marang panguasaning wong tuwa ning kulinakno bebodro dhewe. Sampun jangkep to? Sampun jangkep. Dados dinten sak mangke kula menika namo menggalihaken dhateng awak kula piyambak, uripe salya kuwi sak teruse kepiye? Kula namung pados kepengin pados sangu kinarya sowan dhateng panguwasaning dat kamurweng dat. Nek wis entuk sangu sing cukup tumuli kula pasrah ngenteni jidaring pasti. Pantine salya menika ya manut karo panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Ning sadurunge kula menika ninggal jagat, apa-apa wis temata, negara wis temata, kabeh wis katon kepenak disawang. Lek kula sowan ngersaning Gusti mangke upami titi wancine wis nekani niku ora kesandung-sandung, ora kesrimpet-srimpet lakune. Mila bab menika panjenengan sampun ngantos duwa. Namung kula suwun niku pertikelipun bab negari menika kedahipun kados pundi? Rama Prabu wonten dawuh. Kula nuwun sewu. Kula badhe nyuwun pirsa dhateng Rama Prabu. Menapa panggenipun badhe merail-merail negari Mandaraka menika tumrapipun paduka wanceng Rama Prabu kedah adil. Ing samukawisipun kudu adil. Menawi boten adil sampun ngantos kula menika disebut sebut nalindra ingkang banjinde banjiladan. Menawi kedah adil mesinipun putra paduka menika boten namung menika. Kejawi kadang kula Yayi Rukmarata lan Yayi Brisrawa. Nanging estunipun ugi wonten ingkang gadahi hak tumraping warisan negari Mandaraka. Anggriye. Sinten nggih? Sinten ingkang gadahi hak tumrapi negari Mandaraka? Nuwun pamunten. Kadang kula ing sawujajar tuwin bumi rotawu. Inggih menika pun kula sedewa. Menapa Rama Prabu mboten welas? Menapa Rama Prabu mboten nggadahi raos tresna asih dhateng Maja Paduka? Jernyatanipun kula sedewa menika wiwit lahir sampun tinilar dening tiyang sepuhipun. Tiyang sepuhipun sami seda, sudarmanipun binanjut dening panguwasaning dewa, tumuli ibunipun seda kunduran. Tegesipun lare kalih menika lolo. Lare kalih menika lolo. Wiwit cilik dimong karo Pandhawa, karo kakange telu, Puntadewa, Werkudara lan Janaka. Menapa Rama Prabu boten wonten merendra raosipun badhe marengaken boten ketang sekedhik negari ing Mandaraka dhateng ingkang putra pun nekula sedewa Rama Prabu. Punapata mirang ingsun Raden Mas Pogong Mijil. Tudha tanpa karya sengkang rinemekan Gusti Gelung Rino sak sekarnya pun. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngurungkir matur nuwun. Jeng andika anakku lho ing mandura ngemutaken dhateng ingkang Rama ing Mandaraka nadyan persasat kaya cinacake ing bajra lungit. Ngantos sepriki ngantos kula mboten kemutan dhateng anak-anak kula piyambak, mongko menika kulit daging kula. Menika kulit daging kula. Kula kelingan. Jaman nalika nalindring Ngastina binanjut dening panguwasaning dewa tumuli adhi kula Madrim
nalika semanten sedo kunduran. Nekulo sedewa nalika semanten kulo gendong. Tumunten nate kulo janji ngger, kowe tadi bocah lolo. Kowe bayi wis ditinggal bapakmu, wis ditinggal mbokmu. Seksenono jagat saisine. Yen nganti sesuk kowe dewasa, negara Mandaraka ora ketang sithik kowe kudu melu ngrasakake kamukten. Aduh. Anak Prabu Mandura matur nuwun. Matur nuwun. Dene jengan dika ngemutaken dhateng ingkang rama ing Mandaraka. Malah sak mangke cetha bilih kula tetepaken anak kula Nekula Sedewa ugi kedah pikantuk mboten ketang sekedhik inggih menika negari ing Mandaraka. Lho nuwun sewu Rama Prabu. Anak kula ing Ngastina wonten dawuh. Sewu-sewu kalawatanipun ingkang putra Tadawadana. Menawi mekaten caranipun tegesipun Kanjeng Rama Prabu menika nerak pacak nerajang perbatang. Liripun nuwun sewu setunggal. Menika sanes turas paduka Rama Prabu angka kalih menika atmajanipun ingkang rayi. Inggih menika pun Kanjeng Bibi Madrim. Mesjinipun turas wanita menika mboten gadhahi hak tumraping negari Mandaraka. Menawi jengandika Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka paring dawuh mekaten tegesipun negari Mandaraka menika mangke badhe bibrah tatananipun mboten badhe sami pitados dhateng pangwaosipun negari Mandaraka. Kula mboten matuk, kula mboten sarujuk, kula mboten cocok menawi jengandika Rama Prabu paring dawuh mekaten. Nuwun sewu Yai. Nuwun sewu. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang Rama Tadawadana. Nanging menawi mekaten menika caranipun sak mangke paduka Yai Prabu menika badhe inggih menika jlomprongaken dhateng asmanipun ingkang Rama piyambak dhateng juranging kanistan. Tegesipun satunggaling nalindra ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa ing sampun dipun sumpahaken. Monggo nyatanipun Kanjeng Rama Prabu menika sampun paring dawuh mboten ketang sekedhik. Nakula Sadewa ugi badhe pikantuk laladan negari Mandaraka. Nyuwun pangapunten. Langkung sae nerak dhateng menapa sampun dipun sabdaaken menapa nerak dhateng pranataning praja. Kula kinten sedaya dereng saged midhangetaken lan dereng saged ngawruhi babagan upatanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Akhiripun sampun nate paring sepoto bilih Nekula Sedewa ugi pikantuk laladan negari Mandaraka. Tumrap kula saenipun babagan menika dipun jabel ning cara kula. Jengandika Rama Prabu tetep mboten maringaken negari dhateng pun Nekula Sedewa menika langkung prayogi. Nuwun sewu. Menawi mekaten menika mangke upami para kawula mboten saged midhangetaken upatanipun Kanjeng Rama Prabu saya, nanging Rama Prabu badhe pikantuk denda saking dewa. Monggo nyatanipun Kanjeng Rama Prabu menika badhe pados margi kasampurnan ingkang sejati. Inggih menika nglebur dhateng sedaya dosa tuwin tumindak ingkang sae kinarya sangu anggenipun badhe murut wonten ing kasih dan jati. Upami sak mangke sampun titi wanci badhe mapan wonten ing luka boko. Nyuwun pangapunten. Menawi cara kula halung entuk dendaning jawata tinimbang entuk dendaning kawula. Nek entuk dendaning kawula menika badhe dipun sipati dhateng sinten kemawon. Nggih entuk dendaning jawata sapa sing ngerti jer menungsane wis mudhar. Tumrap kula mboten dados sabab menawi cara kula sak mangke Nekula Sedewa menika mboten gadhahi hak warisan tumraping negari Mandaraka. Kula nuwun sewu nggih. Ingkang sekawit kula mboten pikantuk urun rembak namung tumrap kula kok menika kula perlu udu penemu. Ya sengguni. Ning sing apik-apik wae ya sengguni. Nggih, nggih. Mugi-mugi dalu menika saged sae. Menapa ing sang klatraken dhateng patuka Gusti kula ingkang sinuwun penemu piye? Miturut kula menapa dipun ngendikaken anak Prabu Ngastina menika leres. Jangan dikongun cati sumpah menika badhe pikantuk dendaning dewa. Nenek jangan dikong menika kula nuwun sewu. Ngoncati dateng menapa ing sampun paduka ngendikaken menika kula nuwun sewu badhe pikantuk dendaning para kawula. Dipun anggep menika nalindra mban cindhe mban siladan. Menawi cara kula aluwung ngoncati sumpah menika cara kula luwih tentrem luwih hayem. Perkara sesuk
kudu disaur. Nggone wis ngoncati sumpah, srana kudu nanggung apa ingkang wis dilakoni. Menika perkawisipun kalian para Jawata. Urusan kali dewa niku tumrap kula luwih enteng tinimbang urusan karo kawula. Nek kawula menika urusane karo kawula, menika sing ngrasake sastra wirang, ning nek karo dewa niku sinten sing ngertos? Mila sumpah ing sampun paduka ucapaken nalika angemban dhateng menaden kula sedaya nalika tasih jejabang rumiyin, menawi saking pamrayogi kula dipun terake mawon sinuwun, sampun ngantos dipun leksanani menika langkung prayogi. Sinten ingkang ngertos? Mumpung ingkang sami mireng namung sedaya ingkang sami lenggah wonten ing Gatulaya. Mboten ngantos dumugi jawining parapatan. Menawi ngantos dumugi jawining parapatan menika langkung bebayani lho sinuwun. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra ngraken nawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sang mangyat kurta kota kaping mangyat kurta kota apa pingirika sang binarwasa irika sang binarwasa ing si jemaat dari Pak Sewagan nalika sami jangan tangan manganipun reki ana patih Arya Sengkuni tinampi nata ing Mandaraka Prabu Salya dadosaken legeng penggaling sanata Prabu Salya ngrenggahi kanyut nangka wardu kanyut ujare waganten wadu jare wangeca nginang durung abange durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping muria sebanipun amuk apa to kang dadi tarunane ora numancan saka karang Gajah Mada saka Wandilan kejawi namung sowanipun utusan saking negari Ngamarta nang abdi kinasih negari Ngamarta ingkang nyerepepeh nyerepepeh pindha soto matarang anak karya jingak kang samya mulat.
Yalom toto trapsilaniro ngacoma kena stani rohale stani rohale pisan yan nganti koma gawe obronto yan nganti koma gawe obronto jagat wasisan ngubur loro wayang loro jagat wila dal gawe kaget ora panglinge kira petruk sowano ning negara Mandaraka lah kok janur gunung katingaren ponokawan sowano ning negara Mandaraka petruk padha rarjo sak praptaniro ponokawan nyun mangapunten nuwun amit pasang kalimantabi tinebene iki lho duni dumawaing tawang towang sinuwun linepatno ing tolak manung lakar kaleresan kula abdi panjenengan pun petruk nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Mandaraka namung dinten menika kula perlokaken sowan wonten negari Mandaraka kemarin kula ngaturaken sembah sumengkeming mahabekti kula kunjuk sinuwun iya iya wis ndak tumpakane bombong tias ingsun ora liwat pangestu ningsun tampan ana kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan paring maestu paduka mawahono kabagyaning gesang kula sinuwun ora antaraning kowe karo Bagong kok lete suwe men apa mangkate ora bareng sareng lha kok kowe wis sowan lecak untara Bagong kok lagi sowan kuwi kaya wong ora rukun anake Semar padha-padha putra Semar kok ora rukun mboten kula rukun tetep manunggal dados tunggal lha kok Bagong le sowan keri endi Gong kleru anjungan sebelah ya aku ceniningan kok kowe ora bareng tekan kono lho kok nyenyet aku bul sing negara Mandaraka ta Bagong padha rarjo sak praptamu pengantunipun siwon Prabu Salya tan sampi nayunganing kawidadan nering sambi kala sowan kula tebe sakung rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka jagat dewa bathara ing ngatasé ponokawan kok tembunge gawe marem mengaten inggih pangestuku tampan ana kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan karepku nek sowan ngono iki lho Gong omongane ora teng plethot lancar ketok nek anake Semar pangestumu wis sinau itu ha iya ponokawan Bagong ponokan Petruk Padara Harjo sing dimatke aku sik ta Tru pangestunipun Ndara Duryudana wilujeng bekti kula kunjuk pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun ya Petruk tak tampa pangestuku tampan ana kula pun dinggo jimat paripe nun nggih kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Petruk kandung Bolong Padara Harjo samraptamu sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk ya pangestuku tampan ana Petruk kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan ponokan Bagong Padara Harjo samraptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun ya ya tak tampa pangestuku tampan ana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Petruk kantong Bolong Padara Harjo sinuwun Karna Basusena ing Awangga wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk, ndak tampa pangestuku tampan ana Petruk. Nun nggih, sanget anggen kawulin dadosaken jimat. Ponokawan Bagong Padara Harjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Karna Basusena
Wilujeng bekti kula konjo nggih sinuwun. Iya, Bagong. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ndayan ana ing kasantosan amawah ana kabagyan ing gesang kula. Petro, wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget. Sowan mongko tanpa tinimbalan gage. Yen pancen saka karepmu dhewe, kowe matura wigatine apa? Yen diutus bapakmu, bapakmu duwe perlu apa? Nanging yen to kowe diutus pundenmu Pandhawa. Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandaraka Petra? Matur sembah nuwun sinuwun. Kemarin kula ngaturaken tebah siti sekul binung telin ron klapa. Ampun ta mbok pilih wonten tempatku lan nggih kula munjo atur rasa paduka Sang Nata. Iya ya Petra, ora dadi ngopo. Ing angka kalih sowan kula ngersa paduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening pepundhen Pandhawa. Duka kula niku ya bingung. Ing atasipun sinuwun Prabu Darma Kusuma menika kadhangipun kathah Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning kok sing diutus kula? Kok sing diutus kula? Niku terus kula rumangsa digunakake dening Ndara-ndara Pandhawa. Mula nek kula selaki kok kaya ora prayoga. Tumuli kula bidal lumarap sowan dhateng negari Mandaraka. Dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta. Sanes, lho. Tembungmu piye, Petra? Panci kula menika bidal saking negari Ngamarta. Ning kula menika mboten dipun utus sinuwun Prabu Darma Kusuma, nanging kula menika dipun utus rayine sinuwun Prabu Darma Kusuma inggih menika Ndara Nekula Ndara Sedewa. Lho. Anakku Nekula Sedewa utusan kelawan sira Petra, nggih. Merga sareng kula nyuwun pirsa, lha kok kula den kok kula sing didhawuhi supados wonten ing Ngara Mandaraka. Terus Ndara Nekula Sedewa paring dawuh, "Lah sapa ta, Truk, wong aku ki tiba ragil. Nek aku kongkonan ayaka, mengko ndak perkara iki ngabar tekan ndi-ndi papan, mula kowe sing iso primpen nyimpen wadi iki, kowe tak utus ngersaning Kanjeng Wa Prabu Mandaraka, kowe matura apa sing tak weling?" Ngaten niku. "Anakku Nekula Sedewa weling apa karo kowe? Lan bakal matur apa?" Nuwun sewu. Duka saking sinten kula dhewe ya ora dong. Ning kok Ndara Nekula Sedewa niku prisa. Prisa nalika sinuwun Mandaraka tau tate ngucap sumpah. Nadyan Ndara Nekula Sedewa menika tasih bayi tuh nalika semanten tinilaring kangge Ibu Dewi Madrim kali sinuwun Prabu Pandhu. Bocah niku dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu. Iya Petra. Nganti sepriki wis iso mukti ngawi bawa niku merga dimuktahi karo kadang-kadange tuwa Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka. Truk, kowe tak jaluk gelem mbantu aku ya, Truk. Ewang-ewang ana aku. Kowe nyawango aku. Sapa sing arep tak percaya liyane para panakawan. Madeg ati kula. Nyawang Ndara Nekula Sedewa niku pasuryane abing nika. Lin-le matur groyok-groyok, ling ngendika groyok-groyok. Ketok banget nek arep nangis matura Kanjeng Wae Mandaraka aku mung pengen nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos aja nganti dilalekke Nekula Sedewa aja dikiwakke Nekula Sedewa aja dikuwalonke mergo kabar iki aku ngerti nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka Koko Prabu Duryudana Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Karna ing Awangga katimbalan sowan. Kanjeng Wae Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka. Lah mula kowe sowano, tanjihno. Tanjihno marang sinuwun Prabu Mandaraka, Kanjeng Wae Prabu Mandaraka, kahanane Nekula Sedewa iki piye? Ngaten niku. Kula ya melas. Ning niki ya resiko. Mergo nek nganti mireng Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Puntadewa panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara watake Ndara Janaka mesti duka. Wah. Nekula ming mukti kok ngemis-ngemis kaya kakange ora sembodo. Mesti ngonten niku. Janaka nggih ngonten niku wong mulane ndeleke Ndara Janaka suwe watake ngonten niku. Nekula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wae ing Mandaraka apa kakang-kakang ora iso muktekke
Kowe tegese ngias karo kakang-kakangmu, ngilani dadane karo kakang-kakangmu. Ayo, yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa, minggat to aku ora sudi nyawang rerupanmu sing kaya ngono. Niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku. Mula niki aja nganti kawios dening sinten kemawon. Kula matur sinambisipun Prabu Saryapati ing Mandaraka, kula nyuwun keterangan. Nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul Ndara nekula entuk pinten meter. Malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya to, Kang. Heeh. Nek ora ngono ndak meng apus-apus tok saiki nek ora meng nyata didelok upamane sinuwun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propirane ning kudu disertifikati nya Petruk iki aturno anakku Nekula Sedewa iki lemah iki kon dadi darbeke Nekula Sedewa wandene sertifikat iki men digadekke Bagong biasane ngono kuwi nak omong wis ngomong sapa aku ngono. Wih, nak omong senengane ora. Ora mungkin Ndara Salya kok menehi sertifikat karo kowe. Eh, mbok menawa butuh dit? Lho. Ndara Salya kok butuh dit iki butuh dit ngopo? Iki ratu e, Gong. Ratu ki sosok ya kekurangan lho. Ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngono kadang kala sok kebingungan golek dit. Nek kaya awake dhewe ki malah kepenak kere ngene wis ra gagas, waton iso gaglak wis penak uripe. Matur mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembah nuwun nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo nguncati sumpah sing wis dikendhikake dhewe niku boten apik cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama sinuwun kula nyuwun pangapunten nyadhong dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Saryapati ing Mandaraka jagat dewa bathara Ana Prabu Mandura wonten dawuh. Kawontenan kados mekaten menika kula nyuwun ugi pertikelipun sing kandhika anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama. Menika margi ingkang langkung mrayogi. Gandheng samangkene kula Sedewa sampun utusan kalian Petruk Kanthong Bolong kula tri nglegani dhateng manahipun rayi kula kekalihipun kula Sedewa. Panjenengan paduka anyar Rama kedah paring mboten kitang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka. Saketo kinarya mukti kadang kula pun kula Sedewa. Samangke menawi jenganti kok mboten peparing, wah, kula nuwun pamapunten. Setunggal damel gelo manahipun putra nang kula Sedewa angka kalih. Dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaaken. Dene nalindring Mandaraka lincak dhateng prasapanipun piyambak. Ih, menika gampil. Anak kula Ngastina wonten dawu. Petruk sowan monggo nyuwun keterangan dipuntus dhateng pun Nekula Sedewa babagan negari Mandaraka kula ingkang badhe paring wangsulan kalian Petruk Kanthong Bolong Rama Prabu caca muntap lair kina tap duka yayasinipe netra kocak ngundar antir hidup nyomangolon joko wadhanani rombaranang ing Petruk. Lho nyuwun pangapunten menika sinuwun Ngastina. Yo. Kok nyuwun pangapunten jumeneng wonten ngajengan kula? Ha ku ingkang bakal weni mangsulan karo kowe. Babakan Nekula Sedewa kene kepengin ngrengku negara Mandaraka ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandaraka. Oh nggih. Lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Saryapati? Aku ing menawa dadi batal wakile. Kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak kok malah putra mantu sing nomor nem piyambak mriku dados pundi? Ora sah cerewet butuhe aku gelem. Aku sing mangsuli kowe ora gelem nopo ucape Duryudana ora sapa tampa. Wala keras iki kok. Kok malah kaya ngene. Wis nek kuwi sing wangsulan cetha dadi masalah truk yakin. Asli wis to arep kowe nganggo pawadan Ndara Nekula Sedewa niku wong lolo, Ndara Nekula Sedewa niku wong ora duwe bapa, wong ora duwe ibu. Nek mungsu ratu siji iki wis tenan, wis pait. Iki ora dirasa kamanungsan kok. Iki nyumbang yatim piatu ya ora tau. Ngekeki wong sing ora tau, ora iso mangan ya ora tau, ora iso nyandang ya ora tau.
Sugih sugih ya sugih mergo cethil kuwi kok. Gong, lambine iki sing apik ora. Ora apa-apa krungu mbok ben wong nyoto. Aku ki nek omong nek nyoto ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki. Nek nesu, nesu atandangane. Tandangi piye? Maksudnya ya tak tandangane karo kowe barang. Lho kok karo? Kok karo aku barang iki piye? Aku ora wani kok. Walah piye? Ya wis berarti aku rasa omongan. Kok rasa omongan ora? Bedro. Nun. Aku ngejak guneman karo kowe. Nggih, kersanipun. Kowe bali. Bali pripun? Kondo karo Nuklustiwa. Kondo pripun? Yen Tono Nuklustiwa ora bakal entuk kahanan negara ing Mandaraka. Mergo kudu nyawang karang kahanane, dheweke dudu putrane Nalindring Mandaraka. Angga loro dheweke amung putrane kadange Nalindring Mandaraka. Tegese ora entuk babagan negara ing Mandaraka. Mula kowe bali, ora usah dadak wani karo sinuwun Prabu Salyapati apa meneh kowe nyentulani rembuke Duryudana kowe bali. Kowe ora usah melu-melu perkara iki, kowe bali yo. Oh nggih, nggih nek ngoten kula tak wangsul. Nyuwun pamit madal pasilan, kula tak masuk ngantos sinuwun Prabu utawa matur sanipun Ndara nek kula sediwa nek napa sing digendhekake Ndara Ngestina menika minangka badal wakile sinuwun Prabu Salyapati. Yo. Yen nek kula Sedewa ora trima ana adu arep karo Duryudana. Nun nggih, nyuwun pamit jenuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bagong isih nang kene. Isih ana perlu e. Ono perlu apa? Petro Imanyan tak pikir-pikir kita ini omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petro niku mengke matur kali Ndara Nekula Sedewa ora bakal wani sowan mriki. Ndara Nekula Sedewa niku siji wong cringos. Loro Ndara Nekula Sedewa niku ora ndiat njaluk menggenahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandaraka ora ketang mung cusak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petro wangsul nika mergo Petro wis judheg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan karo sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke. Genahke perkara apa? Niki wau. Wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kali kula. Wong sing duwe wae meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene iki kok bener anu lho. Edan kok bener, bener S1 lho. Sarjana Durjana. Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi badal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangan iku kudu asli kok, Mas. Saora-orane cap jempol kuwi kudu asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakil kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Pokoke Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paring pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petruk mulih ya men. Petruk mulih ra entuk gawe ming netangis karo Ndara Nekula Sedewa. Sewan tengersane Ndara Nekula Sedewa, "Ndara, niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana kahanane kaya ngeten. Wong loro nika ming nangis, satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok." Arep sambat karo kakange malah didukani, anane mung do rangkul-rangkulan nangis, mbangane Bagong roh, Ndara kula do nangis, luwung Bagong sing kudu iso nentremke atine Ndara kula. Jagat Iwa Bathara Paman. Wonten dawuh. Pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Yes, Anggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah cerewet ni. Rasa melu, apa meneh kowe sengkune kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandum warisan. Kowe kok nyela-nyela, kowe iki ora ning negarane dhewe, ora ning negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe.
Aman. Ngenten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. Sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan, Ger, malah ngrekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten, mboten ajeng lunga. Bagus. Wonten dawuh. Yen ora lunga tegese kowe wani karo Duryudana. Lho, nuwun sewu, kula nek ora marahi. Kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener, niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku patokan kula mung ngoten kok sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampeyan kok sampeyan sing paring dawuh, sampeyan sing mangsuli. Amma. Kula ya bener, merga kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Salyapati ing Mandraguna. Mandaraka. Mandaraka. Saking mempeng kowe kleru. Aku anake mantu. Luwe-luwe anake mantu. Ngono ta? Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe hak mung Prabu Salya. Yayi. Bagong menika nadan dipun menapak-menapaken dasaripun leres. Panjenengan wayahe pawadan menapa-menapa tartemtu kawon, tartemtu kawon. Mila kula aturi ngawon, tinimbangane mangke panjenengan malah kewirangan. Yayi, menapa dipun ngendi? Aturaken Bagong menika cocok tuwin leres. Jagat Dewa Bathara. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kere. Mula aja sok ngina karo kere, giri lusi jalma tan kena kinira ya. Wujute kaya ngene iki ning aja disawang wujute. Ah, iki lagi arep kondiang aku. Di streaming ta iki padahal wong akeh do ngerti nek Duryudana kalah adu argumen karo Bagong. Argumen ya apa? Argumen itu apa? Mbok! Aku bisa ngomong, gak bisa jelaske. Bisa ngomong yang koran-koran kaya. Malah kewirangan. Mungsuh Bagong gak bisa nanduk ya omongannya Bagong. Paman dos pun dipun. Lenggah mawon ingkang sekeco. Kajengi anak Prabu Salya ingkang paring dawuh. Nuhun sewu sih, nuhun Salya ingkang paring dawuh. Bagong. Wonten dawuh. Aku durung iso menehi keterangan sing gumathok. Sampeyan ampun melu-melu lho. Sampeyan aja melu-melu Prabu Duryudana lho, duwe adek-adek lho. Ratu nek ra duwe adek-adek mung rubo-rubo gedhang. Sing kene ambruk rono sampeyan ambruk rono, sing kene ambruk mrene sampeyan ambruk mrene. Nggo ngopo gunane dadi ratu? Kudu duwe penemu dhewe. Babakan Ndara Nekula Sedewa niki sampeyan kudu iso nengahi ora mung sak penake dhewe. Dur aku kok ngomong piye? Loh, lah piye biasane ngomong kok kok ngomong piye? Angge ngomong biasane pripun? Aku durung iso nengahi, pikiranku isih bunek. Aku kudu piye kelawan anakku Nekula Sedewa? Monggo aku wis kebacut sumpah. Ah monggo sampean aja nglintati nglincati sumpah sampean monggo. Ajeng maringi kali Ndara Nekula Sedewa niku ya langkung apik, luwe becik. Bangane sampean ratu dunekke blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Omongane ra iso digoceki. Nek cara kula malah isin. Ya wis. Yen ngene kowe mengko nusula Petruk nggih. Balya ning kasatriyan sawujajar bumi Latawu nggih. Yen to apa ing ature anakku Nekula Sedewa lagi ndak pikir ning aja kuwatir. Mesti aku menehi sarta peparing karo anakku Nekula Sedewa. Nah, ngono ngono lho. Dadi ketok tentrem kahanane. Ngoten mawon malah prayogi, ngoten mawon kula nek ngoten kula nyuwun pamit. Yo. Ora ketang durung ana keterangan sing gumathok ne wis ana trontong-trontong sulake pepadhang. Yo. Sampun nggih sinuwun. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun. Sinuwun Duryudana kula nyuwun pamit. Ora caturan karo dapurmu. Ora caturan ya wis. Aku ora caturan karo kowe ya ora apa-apa. Aku bali ya seng. Kurang ajar ta. Aku ki patih kok mung disengseng. Patih mambu kok. Mula jenenge Sengkuni. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ya ngono wae penake nang kono. Iya ya wis ora kurang kepenak. Sinun Mandrala nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati Bagong. Nyuwun pangestu mugi-mugi kula iso madangke kahanan iki kali Ndara Nekula Sedewa. Yo sing ati-ati. Ndara Karna kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun cekap semanten. Ingin dados atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangasami kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati.
Den. Apa? Niku hartane arep dawah. Endi? Niku semampir teng Gensak. Niki kula openane ndak malah tiba. Lah, ora malah dijukuk dhewe to. Ora apa-apa, ngantar mawon nyuwun pamit bareng. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Bagong. Astina Maha Prabu Duryudana alon ngandika alon ngandika dhaharing sun oh dhaharing sun Werkudara den kaparan anak mantu yang ngestino ketinggal gorek lenggai pun tuh mulai majeng ngersani pun yang romeng mondoro koge Romo Prabu dinten samangke merawai penjenengan tasih ditados kalian ingkang putra yang ngestino pun Duryudana lan kula menika sabtasih dipun anggap putra mantu kerampunganipun berkawis nekulo sedewa menika mugi kapasrahno wonten tanganipun ingkang putra yang ngestino menawi boten paduka paringaken dhateng ingkang putra Ngastina babar pisan kula blakutang terus terang kula boten badhe nampi negari Mandaraka nadya namung sapra dikanggoso kalih sane Ngubathara wayah tur jagat. Lha ta. Lah kok tasiku merangsang kados mekaten penggalipun Yai Prabu Ngastina. Nggih, kula pasrah katentremaning negari Mandaraka. Kula apal kaliyan watak wantunipun anak kula mantu Ngastina. Tanpa dinamung badhe ngubar mawi peperangan negari Mandaraka, badhe nyegat dhateng lampahipun Petruk menapa dene Bagong. Lan badhe dipun kroyok dening Soto Kurawa menika adat lupiya ingkang sampun boten saged dipun ewahi. Kula ingkang badhe njangi dhateng kawontenanipun Petruk kaliyan Bagong namung sampun ngantos dados regejegan lho nggih. Nggih, kula sampun sepuh Rama. Petangan tartemtu dawah wonten ing petangan ganep. Syukur menawi kula mekaten karno kula maring adawuh. Ora usah melu-melu perkara iki. Jejekno marang adeking nalindraing Mandaraka Prabu Salya yen to kowe mbangun miturut kalan dawuhing Ratu Ngastina tegese kowe padha karo melu ngorek-orek marang pasuryaning wong tuamu ing Mandaraka menapa sampun paduka dawaken bali kula candi nggo jimat lan kula ugi mangertos bilih Petruk kalan Bagong menika ponakan kula piyambak kula mboten badhe mentala damel cintrakanipun menapa ponakan kekalih menika Kanjeng Rama syukur yen to pancen kaya mengkono kaya wis paripurna pasewakan ingsun bubarake kawula nek ngestaken dawuh ingsun kundur kedhaton karno sembah kula ngendhalaken jengkar paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka purna gatining pananggilan sanata sukundur kedhaton jelek kangging dampar kula kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing purumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro-loro ing samya ngampil upacaraning keprabon kawis dengan saking mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau pari purna sang nata Yeah.
Nalika semanten ing kemlajar-mlajar saking negari Mandaraka nenggah ki Lurah Petruk kantong bolo semawur ki Lurah Bagong kemlajar-mlajar mundur wonten Karang Kajembel. Kacaryan putra lamun kawekasan ya kok wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto oh wisanggeni maya Wisnu Pratinto oh kowe mau dadak keri ngopo iki, Kang? Aku iki wong ketoke berpendidikan ning gur goblok. Goblok piye? Kowe namen diwangsuli Prabu Duryudana kaya ngono mau janjane rasa mule. Sing duwe hak menehi wangsulan karo kowe kuwi Sinuwun Mandaraka mergo negara Mandaraka kuwi kagungane Sinuwun Prabu Salya. Ming perkara sampe kowe dunake Petra kowe bali kok mule. Lah terus kowe ning kono ngopo? Lah ya gayeng geger. Geger tegese Prabu Duryudana tak waneni. Terus, ah pokoke tak waneni terus aku metu njaba ngene iki. Kowe ora ngerti resikune. Resikune ngopo? Prabu Duryudana nek gawa Kurawa, watake wong Ngastina iki nek dicentulani rembuke mesti terus nggunakake cara kasar. Tegese piye? Dawuh karo Kurawa pirang-pirang kok nyekel aku, nyekel kowe. Kowe ora malah golek perkara to senengane. Kowe ora malah golek perkara iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Aku wegah nek carane kaya ngene iki. Nek aku gelem lho. Nek kowe gelem piye? Aku pancen tak sengaja to. Tak sengaja piye? Pancen niatku arep njajal katrimane urip. Katrimane urip. Sak suwene iki aku ndelok iki meng kowe sing gelut karo Kurawa. Kowe mesti entuk jeneng, kowe mesti menang. Aku arep nyoba Bagong arep kerengan karo Kurawa iki menang apa ora. Kowe mudar, Gong. Hah? Kowe mudar nek musuh Kurawa. Sikilmu cendhek, awakmu lemu, tanganmu cendhek kok arep mungsuh Kurawa iki sarta go menang apa? Giri lusi jalma tan kena kinira.
aja sok ngias karo wong kaya aku ngene. Asli aku nek muni ngene iki ora kena dipenggak karo sapa-sapa. Wani, wani. Tanpa aku, kowe minggat to rasane gak nang aku. Ora tok ewangi ra masalah aku. Mun nganti bengok-bengok njaluk tulung aku titen ana. Walah wis to. Aku wis sadar wong urip ning alam padang iki meng antri modar. Dadi mati saiki ya apik, mati sesuk ya monggo kersane sing gawe urip. Ning serku aku mbelani Raden Nekula Sedewa. Kae cah lolo, kae cah ora duwe bapa, ora duwe ibu. Kae cah wajib dibelani. Gusti ngerti Bagong mbelani cah lolo, mati ya langsung nyemplung swarga. Kuwi sing kandha sapa? Aku ngono kok. Kuwi ujaring para pranata gomong ngono kuwi, Tru. Yakin? Yakin. Ya wis, tandangi, aku tak lunga. Wis kana mulya. Ora sembodo ora. Dikongkon Ndara Nekula Sedewa kok mulih iki nek gawe gelane pepundhen nek cara aku ngisi-isini. Truk. Kowe mulih tenan wae? Heeh. Kowe ya tegel karo aku. Lah mau lambene muni piye kowe? Kowe mau muni piye jare wani, jare arep ngadepi Kurawa, bareng kene arep mangkat mulih kok diundang. Kowe nek mati ora rumangsa kelangan aku to. Nek aku mati aku kowe ora rumangsa kelangan. Lah kowe sing niat duwe gawe perkara kowe kok ndelok kelangan piye? Wis kono-kono ana, ora caturan. Aduh. Kamu ingat ana? Yo. Iya. Bali ya Bali. Tru. Hmm. Kowe kok ngono ta? Kowe iki ngewuhke kok gong ora. Piye karepe piye? Ya kowe iki ora sange wangi ning ngulatke aku. Ngulatke kowe terus perkarane apa? Nek kira-kira aku terdesak kowe maju. Ha jenenge ku njaluk bantuan. Ku jenenge njaluk bantuan. Njaluk bantuan ki nek kula nuwun. Kula menika tiyang mboten gadah ngono kae. Kuwi bantuane bantuan donda donya nek iki bantuan tenaga. Wis, rasa kok kan omong. Nek butuhe kowe rasa lunga. Kowe peng tak kon delok kridane Bagong. Ya, deloke kaya ngopo? Nonton no. Ya, ya. Ming siji ning loro sisan. Iki kok ora kaya biasane ta iki? Ora kaya biasane piye? Biasane iki ming siji, iki kok loro sisan. Ha wis kuwi bejamu tandang ngono. Wis ge omong-omongan. Ora lunga lho. Ora. Bagong. Nggih, Ndara. Ndara Kartamarma. Yo. Sing wingking Ndara Satama. Yo, Bagong. Kok do mripate do abang? Kok kaya nanggur? Ura. Kok nanggur wau putra nata ing ngombane-ngombane anggur. Kae kaya mendem lho. Ura. Ning karo kowe. Nesu piye? Kowe wani karo Sinuwun Ngastina, ya apa ora? Kowe wis sinuwun, kowe wani karo Sinuwun Prabu Duryudana padha karo kowe ngias karo wong Ngastina, padha karo ngilani karo wong Ngastina. Mula aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Duryudana kon goleki kowe, cilik kon bondo kowe, gedhe kon mateni kowe. Yo, kowe mlungkul lho Bagong. Kowe ora nyawang karo kahananmu kuwi ming batur kowe ming gedhi bal 27 kowe elek nyolok mripat kowe ming kere. Lah kok dadi wani karo Sinuwun Prabu Ngastina, kowe iki ora ngilo karo gedhokmu, ora nyawang karo kahananmu. Sik ma, ora waton ngomong kowe. Gong basa. Basa apa arep gelut kok basa? Rasa basa bola. Ora aja waton ngomong kowe. Kowe ngunake Bagong gedhi bal 27 kowe elek nyolok mripat. Mong kere, ning aku rak menungso. Lho. Lah kok kowe muni ngono? Lah saiki kowe. Kowe nganggo sandangan apik nang kowe iki kudu menungso, kowe iki blasteran. Blasteran opo? Bapakmu pendeta, mbokmu? Wis kok, gong ora gawe masalah. Kowe minggat wae kana. Malah ngegol-goli kowe iki. Kana-kana minggat kana. Kowe ketoke menungso ning jane kowe iki blasteran, kowe iki anak durna mbokmu jaran. Lho,
Kok kowe iso omong kaya ngono? Wah, lah aku ngerti sejarahmu kok. Biyen dek kowe resepsi, bapakmu resepsi pernikahan rombokmu ya aku mangkat. Dadi aku ngerti kahananmu. Wis aja tomo jodo teruske. Kowe nek karo Bagong malah kewirangan. Perkara iki piye? Kowe bali apa ora? Bali nang ndi? Bali nang Negara Ngamarta kondo karo Nuklasdewa. Yen ora bakal entuk sithik wae Negara Ngamarta. Aku gelem bali, nek wis gemlundung sirahe Bagong. Mudar tenan kowe wis tak tinggal kok. Truk. Gumlundung sirahe Bagong. Wani karo kartomanmu. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat kok kene ditenono. Tak krubut loro tak tugel gulungmu mapano kendara dene aku Bagong. Weh, ayo buktikan kowe apa aku sing tekaning pati. Kowe iso matani Bagong bumi langit tangkep. Iki mergane patimu. Panggal tak ayoni legane atimu. Dar, dening aku. Sampe tanganku ra ketok e. Nyerah aku. Nyerah piye? Biasane nek do perang aku delok wayang kae. Oh, ndelok kowe barang kaya wayang kok, Dok. Delok wayang. Kae nek tangane ngene iki kono langsung gletak ono. Iki mampu ngene iki ra keneng. Amun tanganmu cupet kok. Terus piye? Kowe wae. Lah, ra tenan to. Sembodo ra. Aku tak leren. Urung apa-apa kok leren. Aku tak ngematke saka kadoan. Iya. Kono aku sing perang. Ra urung ya aku sing temandang gong. Kowe nglelang nek perang wis bola-bali ketemu karo Kurawa menang terus e. Ayo aku kok ya. Lakon apa wae anggere Petruk ketemu Kurawa kok iso menang ya. Terus kok nglelang ya. Ayo anak Semar iki nglelang dhewe aku. Awake dawa dhewe, tangane dawa dhewe. Wis gak mangkat tak matke engko tak foto. Iya. Kene HP-mu. Ngece kowe. Dume HP ku ora ono kamerane kowe ngece. Ora duwe to? Ora. Yo nganggo ngono aku. Oh iya. Nggo kirimke aku. Lah ngirimke liwat ngendi? HP-mu mung 3310 kok. Ya engko dikirimke di afterk ya, Gong. Hah? Di afterk terus kirimke aku. Tak pajange nang apa ruang tamu nek aku pas gelut. Oh iya, ya engko tak afterke. Iya, iya. Nonton baik kowe. Heeh. Petruk mati dening aku. Wah edan tandange mriki Den. Mati ora iso. Awas, kosyar. Ayo. Go, mati. Go tengah bono. Ora apa-apa. Mati we. Awas gong, oke. Mocer. Ora tekan tangane we aleman. Mati.
Waduh mati aku. Mati sing aku. Trocok tumbak. Ora kelakon mati derajat topo barang. Iya, ora. Iya. Ora keneng, ora keneng. Ayo, ayo mos mulo-mulo. Iya, iya, iya. Ya, pokoke anggere aku frigel wae sing ora kena. Asem kowe gleleng tenan. Ora ngomongi. Seneng nek cengelku banyak. Wong kuwi senengane sok kemetok-ketok. Kakane lagi ngendani tumbak pirang-pirang. Pokoke malah jedul mrono keneng sirahmu. Opus, udis. Oh. Iya. Woe. Iya. Iji. Alah dene nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun. Ndara Janaka kuwi nek ngendani panah pintere ora sama-sama. Aku meso dadak mencolot Ndara Janaka kuwi ming-mingo ngene iki sit ngono iki. Panah ora kena, Gong. Heeh, Bang. Aku ya kerep sok mengo ngono kuwi. Panahe ya ora kena, dompete ora kecekel. Kowe wis tumpan nek ngono kuwi. Oh, udus, udus. Bapak lunga ta apa biyong meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Panah. Aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenangi wong suci, panah tumbak ampua dari tumbak rongsokan. Ayo pulang. Ngapa dadak udus, udus. Wong iki kebikabisane dhewe-dhewe. Piye mau kowe? Agene pengen. Piye mau bapak piye? Bapak lunga ta apa biyong neteng tuwa tes-tes dadi banyu. Minggir. Tak praktekke kudu mandi. Oke. Op, bapak lunga biyong meteng. Kok kena, Gong? Awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Asing tenan. Bapak lunga ta apa biyong meteng tuwa. Tes-tes dadi banyu terus omong kaya aku mau. Oh iya. Mandi ya, mandi. Bapak lunga ta apa biyong meteng tuwa. Tes-tes dadi banyu. Op, gong gong gong. Op. Getak. Op. Petruk wong suci. Petruk wong suci. Ora tau colong jupuk, ora tau colong jupuk. Tumbak ampuh ngenangi wong suci, tumbak ampuh ngenangi wong suci. Dadi tumbak rongsokan, dadi tumbak rongsokan. Ayo balik. Ayo balik. Cangkemmu pancen apik kok. Monggo wingi aku bareng colong ndok bebek. Modar ora. Tumbake rong adoh kok wis bloko. Ayo balik ngenangi cengelmu. Duh, loro banget le. Loro tumbake kon ra loro. Iya, amuh dalu ra terus kene perang. Ya ya ayo amuh Suramrata dayang rata imbangen poso. Halo, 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 halo. Petro nggih, Ndara Dursasana ya. Gileleng kowe. Mundur ke Kurawa pirang-pirang. Oh, trundulu, trundulu. Saman mriki ajeng nopo? Nglabrak dapurmu.
ngelabrak kula ya. Bondo kula mestine ora meng kowe Bagong sing baku bondo. Ora ngilo kowe men derajate kere kok wani karo kok Prabu Duryudana. Jeleh nyawang gelaring jagat, jeleh nyawang seming rembulan daluk mati meruput kowe le. Ayo, kaya baku sing tekaning pati. Manut. Kula yo arep sampeyan sik kula yo trima. Weh, la wani semaur. Wani wae. Mung semaur kok ora wani. Neng kene tentokke. Kula apa sampeyan sing bakal tekaning mati. Ngo, ayo. Waduh, aku kok malah mak tratam. Barang digetak genti kok rasane sir-siran. Mula wong niku aja sok bengok sura. Aja sok bengok-bengok. Niku ngetokke kepribadiane wong. Nek bengok-bengokne wong iku ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya sampeyan niku. Sing dadi nyatane. Ayo, kowe apa aku sing tekani mati? Oh iya, kowe apa aku sing tekani mati? Oh manut. Nggo, mangan tem sik. Ngopo iki? Mangan tem sik. Sampeyan pepunden kok kula njunjung karo sampeyan. Mangan tem sik yo. Wah, ra kendel tenan saiki. Kendel wae. Oh. Mburi kok piye nyo, ayo. Nggon dodo wae nyo, ayo. Padhake ora. Nyang. Ngopo iki? Tolong dicukurke rambutku. Bagong edan ora. Ngantem ya mudhar tenan, Mas. Nyo. Wedi marep tak mungkur, Nyo. Lho. Nggon ngarep kok, Nyo. Ngono kendel. Ya, ya adak aku ora kendel kaya kowe isin aku. Nyo, ayo. Mburi kok piye, Nyo, ayo. Kaya aku iki lho nyo. Iya, aku ya kaya kowe nyo. Ayo, tak kendel ayo isi. Ayo, ayo bareng apa ayo. Mburi kok piye nyo? Mburi ya mburi nyo. Pajak e. Ayo, ayo. Oh, tut ayo. Beres ngono ya modar tenan. Nggo, adu kekuatan mawon. Yo. Ping pindho-pindho manut, ping telu-telu manut. Iya, nyo. Pecah siramu, mang pecah. Nek iso mecah sirahe Petruk matur nuwun. Petruk wis kesuwen urip ning donya. Ya guys. Mati kowe. Iso mateni Petruk kula matur nuwun, yakin sumpah kowe. Mudar tenan. Iya, ge wis. Nah. Wedian. Mumet ora? Mboten. Pet-petan? Mboten. Kaya dipijeti perawan. Waduh apure diantem kaya pijeti perawan. Sekali lagi. Wah, iya. Pecah tenan saiki. Mang pecah. Sing gleleng Mas. Wah, ampun tenan. Ngene iki jenenge adu kekuatan. Rasane dodok. Oh, dupak pisan ngelekar percuma. Yo kene. Lho iki digawake iki. Lho gentenan. Mau janjine ra gentenan kok. Napa sampeyan ora isin diprisani piye ismene akeh kok ora gelem gentenan ndombatin. Wo Dursasana iki jebulna jireh. Dursasana iki kadang nata ning wah jireh. Apa ora isin? Isin. Isin yo kene. Yo. Halo mutar tenan iki. Yo ngati-ati yo. Wingi bar tak nggo ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah cangkeme kuwi. Ku jenenge ngedeg-degi kaya ngono kuwi. Wong meng wong ngomong kok omong iki jenenge ngedronke mungsuh. Ora kena ya ngono kuwi. Ya wis rasa omong. Ya ora lah ngomong terus bres ngono. Nggih. Semela. Oh kuwi ndonga barang. Apa-apa ki nek diwiti saka semela kuwi apik wong Jawa. Ya wis. Ya. Met nggih. Ya. Sopo kae kancamu sing mak ohe ngono. Wah, keprok watu ndase kowe. Ana bentarane mumet kok malah ohe. Oh, cah ora duong ora. Pisan gas, yo. Gas. Nah, iki jenenge rame-rame. Perang rasa nggo gamelan kancane leren, perange temonjo tur iso dititeni sapa sing glitase. Kuwi sing kalah. Ha nggih. Nyo, Kula. Oh iya, Ding.
lali aku. Wah rame ya, rada sudah nih ngantem kekuatan gue. Wah, yung aduh lah. Wah seru-seru, narik ira banter-banter, jaduk lemah ya. Ngapura orang saking mempengeok ya. Ri, ya. Udah pop di wonge. Lagi. Oh, berarti wis buyer aku. Kene bisa gas. Yo. Ngati-ati. Ayo, nggih kok sikek arang tadi toto-toto. Mane aku toto-toto barang. Ayo, yo siap, siap. Kok untuk bendone ndi? Iki nyeleh bakul degane. Iku bakul degan ora modyar kowe. Nek ora dipisan Bagong. Dur. Kok ngletak iki piye? Wong ngampuh kok ngletak. Ayo, wis pindho lho, Truk. Wis ben pindho kendenan aku. Oh, hei. Ah, matane. Oh. Lek to, lek dengkulmu atos ora. Ora ngematke petruk apa sengkune. Luweh. Luweh-luweh cahe dian. Ora sak penake dhewe. Kurawa sapa sing durung maju? Ayo maju apa rasa ta Kurawa sapa sing ada yo. Tak takoni ne. Ora basa karo ora usah basa nang peperangan ana basa. Sing akon Kurawa ngoyak aku sapa? Aku. Sing akon sapa? Anak Prabu Duryudana. Aku tak takon karo kowe, nek aku mati kuwi jane kowe entuk apa to? Hm? Nek aku mati kowe entuk apa aku tak takon? Penyakit. Menungso ra tatanan. Wong nek dhuwure kaya bekicot. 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 Lecek kae. Kaya wangun-wanguna. Aja meng Kurawani, ayo. Amuk Suramrata, Suramrata. Sing akon mulih Bagong Prabu Duryudana, piyaine ontekan kene, ajangi jembar. Aku aja minggat kowe. Waduh. Apa iku? Wah, Prabu Duryudana nesu tenan. Tak sumbari sajake krungu. Aja meng Kurawa ayo Duryudana kon tekan kene. Saka kaduan muni Bagong mati kowe ndrantal aku. Ayo Truk mlayu. Mulih nang negara Ngamarta nek ora mulih gedhawasan. Ya ayo mlayu sing banter. Jeniningan matamu. Meripatmu sing jeniningan. Iso kowe. Prabu Baladewa. Petro. Nggih. Mlayu-mlayu ngopo? Nun. Mlayu-mlayu ngopo? Duh, mati kok. Ah wis pasrah wae. Mlayu rono ketemu Prabu Duryudana, mlayu nene ketemu Ketua Satpol PP. Muni apa kowe Bagong? Muni apa? Manung mboten muni kok. Ora seru-seru kok nek mireng malah saya duka. Nyuwun mahapunten sinuwun mboten niat kula damel geger negari Mandaraka. Namung nyatanipun kula dipun warai. Petro. Nun, kowe wis tuwa. Nggih. Ponakan Bagong kuwi arep kaya ngono kuwi wis tuwa. Nggih. Niki dereng kas ditebaske kok sinuwun.
Kowe kudune iso mikir, iki ne negarane sapa? Yen iki ne negarane Pulau Jawa sakarmu kon gawe geger. Yen iki negara Ngamarta sakarmu, jenengane kowe ana kawan negara Ngamarta. Nggih. Ning iki Mandaraka, iki papan lenggahing Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Kuwi pepunden. Nggih. Kok kowe gawe geger? Diwarai. Sing marai sapa? Kurawa ya, Gong. Ora ketoke, Gong, tak antil kowe. Kurawa. Kurawa ajeng matane kula, ajeng matane Petro. Terus, nggih kula lawan sing jeneng menungsa. Kula niku menungsa e sinuwun. Mundur. Iya. Ora gawe masalah meneh, ora. Kula niku menungsa, selagine cacing niku pidak menungsa, nika ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Ning mestine kowe kudu ngajeni karo Prasata Kurawa, nadar kula kuwi watak yang Prabu Candala. Ning Kurawa kuwi pepundenmu dhewe. Ngertos, ning kebangeten aku Kurawa le sumbar. Lho, kebangeten piye? Prabu Duryudana ngoyak kula, Bagong Petruk. Ora bali Titenara, sapa sing wani mepalangi karepe Prabu Duryudana? Mandaraka iki negaranku padha karo kae negarane wong tuaku. Wong tuaku mara tuwa Prabu Salya iki negarane Mandaraka. Mandaraka iki padha karo negarane Prabu Duryudana. Aja kok meng kowe. Sapa sing arep ngewangi? Prabu Baladewa, Prabu Karna arep ngewangi tandange Duryudana. Sing muni ngono sapa? Gong, Gong, ora gawe masalah, Gong. Tenang, tenang. Santai engko tak rampungane. Bagong, non. Sing muni ngono ya. Lho sinten menene sinon Prabu mboten sinon Prabu Duryudana. Mbok yakin sumpah. Ora bakal kelakon iki Prabu Duryudana wani nantang karo Nata Madura Prabu Baladewa. Weh, nang bengi niki muni ngonten kan wah, tak genahke karo Yai Prabu Duryudana. Wah. Kowe ngapa ya? Aku iki jane ra seneng karo kowe. Kowe kok gawe masalah meneh iki ngapa? Kowe butuh slamet ora? Eh butuh. Nek butuh slamet carane ngono kuwi. Memanfaatkan Prabu Duryudana. Kuwi jenenge tumbak cucukan. Ora masalah. Sing penting slamet. Ha iki ngene gegere mengko nek nganti sinuwun Mandura kae engko iki genahke karo Prabu Duryudana. Yayi. Yayi. Wonten dawuh. Ora usah praktekan. Kok tak kira nek nyeluk aku yayi. Iki aku ngomongke kono kok. Yayi. Menapa paduka ngendika nantang kan karo kowe Mandura. Terus Prabu Duryudana sinten ingkang sanjang? Bagong. Kula mboten matur napa-napa. Wah, Bagong. Ngedhu para dewa karo Duryudana menungsa kaya ngono. Nggawa nenggala modhar. Kuwi rencanane sapa kaya ngono? Ketoke ngono kuwi, Gong. Weh, semana dalange wae ora usah gawe lakon to. Iki sing lakoke iki. Lho. Kowe iki mung wayang dilakoke iki, ora usah gawe acara to. Slamet, slamet. Aku kok iso ngomongke slamet. Aku wis ngentuke detuke banget dite iki. Mesthi mbelani aku. Nggih, Mas Eno, nggih. Heeh. Andani ngayal kok kowe. Santai wae, ora usah kuwatir. Cawe diane kaya ngono nah. Yayi, kula nyuwun pirsa. Nggih. Panjenengan menika dadi ratu ning aja sok adigang adiku ngadikuna. Aja dupe panjenengan menika ratu Dedaya. Ratu negara gedhe. Percaya yen Mandura kuwi kalah gedhe karo Ngastina. Ning aja sok nyes karo ratu Mandura. Oh, Prabu Duka, Duka sapawi menapa? Panjenengan nyumbari karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kula menika kadang werda. Kok sampean mantun nyumbari kalian kula? Kula mboten nyumbari menapa-menapa. Kula namung ngoyak Petruk kalian Bagong. Lho lak. Sanjange Bagong matur kalih kula. Nek panjenengan nyumbari kalian Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh, Prabu menika ingkang kirang pedamelan. Ratu kok gampang diapusi kere. Petruk, nun. Eh, nggih. Bagong ndi?
niku napa ngepit ngetan ya lho. Gong. Hei. Sampai jumpa. Kaose diober-ober kene kok sampai jumpa. Wah, panus maning jajalan sultane bawono Bagong ngedu karo Baladewa. Ora, Bu. Petruk kedah wangsul. Mangga piye? Mboten antes kula menika mbelani dateng Petruk. Mboten antes kula menika mbelani dateng pun Bagong. Langkung-langkung kula mboten mbelani dateng Nakula Sadewa, nanging raos pangraosing raos kamanungsan. Kedadipun utamekaken. Nakula Sadewa menika lari ingkang alit dipun tilar dateng tiyang sepuhipun bocah lolo. Nuwun pamunten. Eh Prabu menika kirang menapa? Ngestina menika jembaripun seprapat jagat pindhanipun sugih Nalindra Bandha Bandhu. Sugih Bandha panjenengan menika Nalindra ingkang sugih Brana Picis, sugih Bandhu panjenengan menika Nalindra ingkang sugih Bala, sugih Raja. Kenging menapa? Lah kok neling semis sanget panjenengan melek dhateng negari Mandaraka ngantos panjenengan duwa dhateng keparengipun. Nek kula Sadewa ngripun badhe nyuwun mboten ketang sekedhik negari Mandaraka. Menapa mboten neling semis? Kurang mukti apa? Kurang sekti apa? Kurang Brana Picis piye, Ratu Ngastina? Lah kok sampean men tolong dika kaya mekaten. Selagine Baladewa wae sing negarane luwih cilik saka sampean, mesine kula kudu duwe sing luwih akeh kemawon mboten mentala matur kados mekaten menika. Kok panjenengan mentala? Nggih. Nggih, pripun? Ning perkara niki aja digawe gampang. Lho, perkara aja digawe gampang piye? Petruk. Nun. Kau Prabu Baladewa kedah nekseni. Ucapipun Duryudana. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Nekula Sadewa entuk negara Mandaraka aja ming sethithik yen perlu sakbutuhe. Waton kudu nganggo seksi. Seksine sinten sinuwun? Aku butuh seksi ya kuwi wong tuane Nekula Sadewa, Paman Pandhu, Bibi Madrim kudu iso tedhak ning Madyapada. Kae Nalindra Ngastina nggih sinuwun. Lah napa iso kelakon, napa tumon? Piyai sing wis ora ana kok kon urip meneh dadi seksi niku napa pripun, Bang Jagas? Piye truk akhire? Panjen setang. Kuwi mau ngopo ing ngepit golek Indomaret. Waduh. Tuku apa? Tisu basah. Keringat ki nak dilap go tisu kering ki kelet neng cengel. Oh. Dok kelet-kelet kali terus. Leni dili angel ya, Gong. Pitro, nun, aku percaya. Pambudi dayaning menungso kawasa bisa meneh pepadang yen to entuk kanugraning Wang Mahanasa. Nggih. Kowe bali yo. Nggih. Nadan iki sewijining bab ingkang mokal kelakone, nanging aku percaya bola bali Pandhawa kuwi nglakoni lelakon ingkang mestine ora ketemu nalar kelakon, nanging nyatane Pandhawa iso nglakoni. Nggih. Mula Pandhawa kuwi mantasaning titah mesti kaning Bawana. Nggih. Bali yo barengipun kabeh iki aja wae kandhake Nekula Sadewa. Ning kandhakno pepundhenmu Pandhawa kabeh. Wah, kula mengke didukani Ndara Nekula Sadewa. Wong niki ora entuk ngerti ndara perkudara-dara Janaka kok. Wis to, manut karo aku. Yen Kula Sadewa dhewe sing mikir ora bakal lakon. Ning yang dipikir karo gerangane mesti lakon, Petruk. Aku percaya karo adik-adikku Pandhawa. Oh nggih, nggih. Nek kula ditukani ndara Kula Sadewa, kandha sing akon Baladewa. Oh nggih, siap, siap. Nggih pun ngoten mawon nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Mawon ya sinuwun. Mbah aturan. Enten apa ya kula salah napa ya? Kuwi senengane adu-adu. Ya Prabu Duryudana ora ngomong kaya ngono kuwi. Wah, ngapusi niku. Wong ngomong kaya terus. Ora, wis kowe iki rasa gawe masalah to. Iki wis tentrem kok senengane. Omong ora? Ora. Ora cengengesan ora. Muni ora kok karo cengengesan. Kala kula niku kulino ngapusi. Bali yo, Truk. Nggih. Nyuwun pamit. Sing ati-ati. Nyuwun pamit nggih, sinuwun. Sing ati-ati aja kanggo bocah cilik. Bali yo. Nuni nggih. Langsung jujung amarta wae terus. Ha iya, ndak dukani dawuh Sinuwun Mandura kon lapor karo Pundhen Pandhawa. Heeh, ora apa-apa, Sinuwun Mandura tanggung jawab kok nggih, Den, nggih. Yo. Nek ana murinane
nek kula Sedewa mergo kowe matur karo Pepunden Pandhawa kaya wong aku ngono terus kula Sedewa tak senenani. Oh nggih. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pareng sinuwun. Yo, kono kawan Petro. Pareng nggih sinuwun. Yo, Bagong sing ati-ati. Dan kamu usul lampai ini lurah Petruk Sumawono ini lurah Bagong nalika semanten gitu lumampah minggar komedun jurang ingin ngerobor amung kebaran ludah lawan Radit nanto ganto kecapo nalika semanten wonten sawenaing priantun ingin ngapang kademang nenggi saking kademangan pandan surat nenggih Kiai Demang Sukmo Nglenggono sareng kalan ingkang garwa alampah lon-lonan nilar kademangan pandan surat ing cipta nglampahi tapa ngrame krana wis watara lama nggenya sesarengan gesang parandene dereng pikantuk momongan saking panguwasaning dat kamurwing dat gula ing cipta sigra alampah prihatin supados pikantuk penganing Jawata antuk omomongan nenggih Sang Demang Sukmo Langgeng mawah Nyai Demang Sukmo Langgeng wis prapteng tengahing wana nenggih Kyai Demang tuwe Nyai Demang kekalih kula wau. Yeah.
dosa. Amangku sang tia utama ninggal kademangan pandan surat gone pun ngakang kelawan sira Nyai wis padha sarembug kepengin nglakoni tapa ngramik tetulung marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih ngibarate yen to tanganmu tengen mulungake tanganmu ki waja nganti weruh nanging nganti tekan dina iki kok durung ana tanda-tanda Gusti paring berkah kelawan awake dhewe. Nggone saben dina tansah nenuwun marang kersaning dat kang werweng dat. Muga-muga maring ana dalan padhang nggone aku lan kowe kepengin duwe momongan. Iki piye Nyai wis adoh parane saka kademangan pandan surat. Teka durung untuk tanda-tanda Gusti paring wengo tumraping awake dhewe Nyai. Nuwun sewu Nyai. Mbenge sampun gresula kados mekaten menika. Pangresulaning penggalih paduka menika namung badhe anjurung. Anggen paduka nggadahi pangestin win panyuwun menika kala wau tumunten badhe dipun tampik dening panguwasaning dat Gamurweng dat. Mestinipun lampah priyantos menika kedah pasrah lila lair batin. Sampun ngantos anggadahi pangraos gresula miwah, sampun ngantos dipun petang dangunipun pinten candra ngantos pinten warsa kedah linampahan kanthi ikhlas. Menawi pendak-pendak kendel namung gagas perkawis. Kok nganti tekan semene durung ana penganing dewa, kok nganti tekan semene durung ana penanging dewa. Kula nyuwun pangapunten panjenengan menika nuwun sewu, lair batos bating lampahi prihatos menapa mboten kula tak nyuwun mirsa. Lho, lair batin to ya. Wong sing jeneng duwe niat momongan kuwi aku, mestine aku duwe niat lahir batin kepengin duwe momongan. Ning bareng tak rasa-rasa kabeh iki lupute ora kok luputku, ning luputmu. Batu-batu lara tenan to. Wong nyatane wis lunga saka omah. Wis niat prihatin kok panjenengan menika tasih nglepataken dateng kula. Lho iya, luputmu. Nyatane ngibarate aku kuwi nyirami lemah ingkang cengkar. Aku nandur wine ana lemah ingkang cengkar. Wekasan winie ora tukul kuwi merga kowe nuwun sewu. Kowe iki wujute lemah-lemah sing cengkar nini. Batu-batu Pak Benal niku sampun ngendika ngawur. Kok nyatanipun kula menika mboten gadahi turunan ingkang tegesipun mboten kagungan. Putra sedaya kadang-kadang kula Mbah Yuwadi menika yo anake bebranaan pirang-pirang. Mila menawi dipun penggali kula menika yo wujudipun nalendra ingkang utuh menapa wontenipun mboten badhe kekirangan setunggal kemawon. Malah sak mangke kathah ombyaing para kawula kademangan, kathah ombyaing para kawula ing sami nyebataken dudu sing wedok, sing cengkar, ning winine sing gabuk. Dasare wis tuwa. Patobat to panjenengan menika sampun sepuh yo ngepek. Kula mongko panjenengan menika yuswani sampun meh 8 dosa. Kula menika lagi kawan likur. Ora yo tebih sanget kok. Ngibarate kula menika lagi grengseng-grengsenge, panjenengan menika sampun loyo sampun gadhah kekuatan terus le iso duwe anak piye coba. Ming pisanan wae le grengseng. Kaya ya-ya oh. Ning bareng patobat mboten sakalo critosaken, mboten sakalo critosaken. Kowe munggah tenanan bareng anu mak glundung. Ora ana apa-apane. Wis, kowe nek ngundhamana kaya ngono iki atiku terus lara. Atiku terus lara.
wis ora usah dadak ngundhamana sing ora-ora nini. Wis, ayo ditutuke. Ora ketang awake dhewe kuwi nasak telenging wana munggah gunung medun jurang. Wis tak tekati yen Gusti ora paring wengan srana nggonku duwe anak karo kowe. Ya muga-muga kowe karo aku nemu anak ana ing dalan iso diangkat dadi anak pupon, dadi putra angkat kang mangkono iso nyambung sejarah awake dhewe nini. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi gone. Om te. Prawi ngaten kula ngomong kandhel kesopatu kok penemban ayo digelak lakune. Golek srana kuwi ora mung mandeg mangu kaya ngene. Monggo monggo Kyai Demang kula dirakem monggo sing ikhlas ya nini panjenengan nggih ikhlas ya ya. Pandan muncar tinon lir kekonan samsara tetan padang om om koko prabu ngaturaken panuwuning kenteng apa pindhan dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta kawono pun Yayi sampun dados kewajibanipun ing neraka ing Dwarawati anggen kula tansah tepi dhateng kewajiban minangka dados wing para kadang Pandhawa inggih Koko Prabu malah sak mangke panakawan sampun kepareng sowan sampun paripurna anggenipun sami gegojegan. Ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Kakang Semar ndak tampa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa. Kula ngaturaken sembah pa bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong ingsun tampa. Panakawan baya darunane dene katon rengu kang dadi pasuryanmu panakawan meligine Petruk mbok menawa ana bab ing bakal silaturahmi marang panjenengan ingsun. Piye, Gong? Wis gawe sasakokan pertengsing. Langsung matur wae apa perlune. Nyuwun pangapunten nek wonten patatur kula diagung pangaksami sinuwun. Iya ya ana kawan. Estunipun kula mboten badhe menapa menika wonten wigatos kan sinuwun Prabu Darma Kusuma. Namung kula wonten perlu kanen sinuwun utawi ndara nekula sedewa. Lirih kepiye dene sira matur kaya mengkono? Kacarios kula dipun utus ndara nekula sedewa sowan dhateng negari Mandaraka. Namung badhe nyanjiaken ndara nekula sedewa nalika semanten cariyos kalian Petruk menawi sinuwun Mandaraka Prabu Salya sampun nate sepata duk nalika sedanipun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim seda kunduran nglairaken ingkang rayi kekalih bayi dipun gendong dening Prabu Salya tumunten paring dawuh gandeng bocah lulo sesuk mesti bakal tak paringi kanugrahan wujuding sapirangan negara Mandaraka ben kinarya mukti anake adiku Madrim ngaten menika nalika semanten Ndara Nekula Sedewa mireng menawi pura putra mantu tinimbalan wonten gari Mandaraka tumunten utusan kalian kula supados nanjihaken babakan warisan negaring Mandaraka badhe dipun paringaken sinuwun Prabu Salya dhateng kang rayi kekalih Ndara Nekula Sedewa sinuwun. Om
Permara remang oswam yang ambrang. Kadi karena ningkas wosik yen aneng marga malalat tumiring sang kondo wastrat mojo leng-leng lalu mangulati. Diwo nekulo. Iki lho wonten dawuh ka Mas. Iki lho wonten dawuh ka Mas. Parepatan dina samengko ora ngrembug perkara negara Ngamarta ning ngono bab sing luwih wigati. Majuwo. Majuwo nekulo Pastiwa majuwo rada caket dhewe. Kang langeng dia mangu-mangu-mangung kong. Ora ngira babar wisan yen kowe mirang mirangke karo derajate wong gerak. Petruk cetha matur. Bareng kakangku ya mireng aku krungu, Janaka ya mesti krungu. Malah kadangmu Indrawati ya krungu, Kresna kakangku ora bakal katalumpen. Sedewa, epeh temen gedhoamu. Wah, ora nyono babar pisan. Kowe cilik tak leliting, kowe kuncung tak mbong nganti gelung, saka jabang nganti celaprang. Apa isih kurang kamukten sing mbok rasakake? Apa isih kurang kanikmatan sing mbok rasakake? Teko kuwi dadak ngemis-ngemis ning ngarepe Salya Mandaraka. Sing jeneng Prabu Salya kuwi keladuk yuswa, kuwi sepuh. Upama dheweke ngucap to nalika kuwi isih bayi, mbok menawa kasurung nggonmu duwi nggone ndara duwe rasa welas asih, wekasan nggone ngupata ngri sumpah ora kapetung nganggo nalar sing ganep. Kena ngopo dadak nanjike, kena ngopo dadak nakokake. Wah, padha karo kowe ngilani dadane wong tuwa-tuwa, wong gerang-gerang sing ngomong karo kowe. Sikil dinggo sirah, sirah dinggo sikil. Aja nganti kowe kasangsaya, aja nganti kowe kekurangan. Ning tenemune uripmu isih kekurangan. Kebukten kuwi dadak ngemis ning negara Mandaraka. Aku ora sudi duwe adi kaya dapurmu. Ora minggat tak gecek dasmu nang kene. Mesti ngoten. Napa sampeyan ora salah? Sampeyan ngunek-unekke Kang Rayi nganti brebes mili klepat lunga saka negara Ngamarta niku anggap sampeyan wis bener dhewe. Sing dadi ratu teng Ngamarta niku sinten? Sing duwe panguwasa niku Sinuwun Puntadewa. Ning kok kalah panguwasane karo Satriya Jodipati, jebul sing kumawasa teng negara Ngamarta niku Ndara Werkudara ora kok Sinuwun Puntadewa. Sampeyan luput ngungkuli marang panguwasaning Ratu Ngamarta. Sampeyan larani atine adi sampeyan sing wajibe mangrangkul, wajibe manggendong. Nika cah lolo ora duwe sedulur, ora duwe sanggo. Kula tututan. Jan. Dora, opo? Kowe kok ora pisan ora pindho mesti kaya ngono to. Kabeh lakon ki ra iso ditimbang, dipetung nganggo nalar sing ganep. Lah coba aku tak takon karo kowe nek nganti kagol kogelan atine Sedewa. Mutung atine adimu lanang, wekasan ora gelem bali nang negara Ngamarta piye? Ora bali yo ben. Wah, nelek kutis.
nembung merono-merono jaluk kamukten apa gerangane ora iso menehi kamukten karo bocah wingi sore. Ning tembungmu ora kaya ngono kuwi. Ora salah dak mulang karo aku. Lho. Ora mulang karo kowe piye? Yen ngono kowe wis ora kena dilekke karo Nata Ndrawati. Ya wis nek ora kena dilekke ya wis. Aku wis ora bakal omong apa-apa karo kowe. Wangune kowe wis dadi wong pinter, wangune wis dadi wong limpat, wangune wis dadi wong ora ana sing ngembari marang panguasane Werkudara. Ya ngono apa piye? Ya ora. Kowe senengane kaya ngono Arjuna? Unten dawuh. Diawata-wati adimu Werkudara aja negake Sedewa. Yo. Tenyoy langgang memanise wadananira layu kumekut semrah nyomaratani kula nyuwun ngapunten nggih Den merga saka cangkeme Petruk sing tanpa nganggo pitung sampeyan kudu nglakoni lelakon sing kaya ngoten iki kula nyuwun ngapura. Sesuk meneh nek diweling daramu kuwi ora srogal srogol. Ora sak penake dhewe. Kanan kedadian kaya ngene iki nek ora saka cangkemmu ora bakal lakon. Wong kok kulina sembrono. Gong, kok aku ya, Gong? Padahal sing ngojok-ojoki kowe lho. Aku kan mung ngojok-ojoki. Iku kan ra ngopo-ngopo. Iye nek dahanan kaya ngene iki ya rasakno, rasakno. Mau diutus daramu Sedewa Ndarana kula aja omong sapa-sapa. Lah kok dadi lemu matur nang negara. Ngamarta, kowe iki gerangan randi utek. Ngamarta iki Lenggandara Janaka, Ndara Werkudara, Ndara Puntadewa, Ndara Kresna ngerti nek kakang-kakange kae wong kau ora seneng nek adi-adine do ngemis kamukten nang endi-endi kok kowe cangkemmu muni ngono. Kowe mau ora isa elekke ta, Truk? Ora sembrono nek omong. Ha kowe ngeyel lo kandhane. Kanane dadi kaya ngene iki, kanane dadi kaya ngene iki mergo kowe. Kowe iki wong tuane kaya ora ndek utek. Iya, iya terusna, terusna. Nggih ana kesempatan malah sak ajar kowe. Malah arep aku barang sentok. Apa jenenge Pak? Embuh. Arep tok arani werna-werna, mesake Ndara Sedewa. Ya mir. Mama bapak iki nganti sirah disirah dienggo sikil, sikil-sikil dienggo sirah. Meng mergo Ndara iki wah kowe iki kebangetan. Terusna, Gong. Terusna ora kok. Wong ki ngunduh wae ing pakarti sapa nandur bakale ngunduh tak tebaske. Oh demit ya. Ora arep tak unduh, mateng langsung tak undangke bakul. Eh sengara ngunduh. Eh Den sabar, sabar. Ora ana dalan sing prayoga Kyai Semar kudu mung dolek dalaning pati. Ampun cremongan kaya ngoten niku. Mboten apik. Kula nyuwun pangapunten nggih Den. Petruk ora dadi ngopo. Ning kabeh mau kudu tak lakoni kanthi ikhlas. Mung aku njaluk keterangan saka kowe, nggih. Apa ana pangandika saka Kanjeng Prabu Mandaraka
sing maring dawuh dudu sinuwun Mandaraka ning Ndara Duryudana Ngastina. Wah, jan kaya rumangsane Mandaraka niku agungane Ndara Duryudana. Sedewa itu aja kok mung sak pro 32 kamukten negara Mandaraka. Wutuh tak menehke Sedewa nek iso ngaturke bukti. Buktine apa, Petruk? Kudu nganggo seksi ingkang rama sinuwun Pandhu kaliyan ingkang Ibu Dewi Madri menapa mboten angel digayuh niku Ndara. Kakang Semar piye coba? Aku kok nglakoni lakon sing kaya ngene? Ah. Ampun dianggep niku pepalang. Sing tuwajuh, sing madhep mantep. Nek niat ampun ming niat tok, ning tekakno tekad, mergo tekad niku pok ing karep. Wong niku nek wis tekan tekad, bab sing ora iso digayuh, iso lakon dipun gayuh, Ndara. Ning kepiye carane? Pasrahke marang arbaning Wang Mahanasa, Ndara. Kunjang kancing langit kelap-lapaton lirikin saking risang mawe gandrung. Nuwun sewu, menika teka wonten piyai sepuh ing nyandang cara kabramanan panjenengan sinten? Raden, kula menika sanes Brahmana. Namung kula menika wujuding Demang saking Pandan Surat, nami kula pun Demang Sukma Lenggana. Sukma Lenggana inggih. Ingkang ajeng menika sinten? Ingkang ajeng menika semah kula. Oh, menika ingkang garwa kasinggihan mekaten. Nuwun sewu Raden, kok wonten margi tawang-tawang tangis menika wonten menapa? Panjenengan sinten? Kula pun Raden Sedewa, kula menika Wragil Pandhawa. Inggih krana sampun boten nggadahi pengajeng-ajeng tumrap gesang kula. Kula sampun dipun tundhung dening kadang-kadang kula para Pandhawa miwah. Kula ugi mboten kasembadan nyadhong kamukten saking tiyang sepuh kula nalindring Mandaraka. Mongko nalindring Mandaraka tiyang sepuh kula menika Kanjeng Prabu Salya menika sampun nate prasetya bilih badhe maringaken kamukten dhateng pun kula kaliyan kadang kula sepuh pun Kakang Mas Nakula. Nanging jebul pinanggihipun kedah wonten seksi dene seksinipun menika tiyang sepuh kula Prabu Pandhu kaliyan Dewi Madri ing sampun boten wonten lha rak mokal kelampahanipun. Sinten den Kakang Semar iki ana Demang ingkang wis kladuk yuswa karo garwane merpeki karo aku. Sing pundi? Lha kuwi sing tuwa kuwi sing sepuh nika napa? Iya Kakang Semar. Maring gaya tenane. Aku nek duwe mripat kaya Semar awas ngono iki. Sing mundi? Sing nika, sing kae, sing tuwa kae. Kurang ajar to, Bagong. Barang sing wedok di ngono. Mambu parfume aku seneng itu. Bayang aku wis werna-werna. Kula kedah kados pundi? Nuwun sewu. Sak menika ngaten, kula menika nglampahi tapa ngrame. Kula menika kepengin gadah momong ngan Raden. Salat srana ingkang dipun dawuhaken Prabu Salya ing Mandaraka lumantar Nalindra Ngastina menika dipun tampi kemawon. Lho, dipun tampi dos pundi? Menika angel badhe dipun lampahi. Jer tiyang sepuh kula sampun boten wonten, ibu kula sampun boten wonten. Kula menika tiyang lolo Kiai Demang. Menawi panjenengan kula rengkuh dados anak kula pripun? Lho. Dipun angkat dados putra inggih. Rak ya cocok to Nyai, patobat-obat kula remen pri Demang kula remen. Larenipun bagus dasare ya isih enom. Kakang Semar piye? Manggelem, manggelem. Ampun mah gelem lho. Manggelem Ndara. Gelem nggih Mang Burun. Lho,
Dasarmu apa? Kula ora arep ngomong oke-oke, pokoke nek sampean manut Semar, manut mang gelem. Semar iki nggawe utek. Gong, kowe karo bapak kok. Lah iki ki meng Demang. Gek sinu Ndara Sedewa ki mbiyen putra Nalendra, merosot derajate. Aku dipek iki wae moh. Ra sudi aku. Ah kejaba nek aku ngepek iki. Tak cocok gundulmu modar kowe. Hi. Sik lumayan e. Sing lumayan piye? Salajengipun menawi kula purun panjenengan kula aturi tindak teng negari Mandaraka. Lho. Lah mangke menawi dipun dawuh dening Rama Prabu Salya, seksine kula ingkang badhe ngrawuhaken tiyang sepuh panjenengan. Ki Demang. Sampun ngantos paring mangandikaning ingkang Ngayawara lho, menika angel dipun jangka. Sampean percaya kali kula, mang manut mawon, mang manut. Yo, ya Demang. Petro kuwi badut ora. Wong lanang wong tuwa ngadeg wis ora jejeg kok dijongkongke. Jane sapa ya, Pak? Mbok dibisiki. Kok bapak kok semangat banget? Mang purun. Iki wong tuwa ora tau gelem ngasah paningal batin ya ngono kuwi. Kupingmu ndi? Ha iya, Pak. Wah, kotor banget. Kaya guys dikandani, ngandani kok dadak nyawang kuping lho. Tenane. Diomongi. Luput aku blen metengku. Mula. Sapa ya, Tur? Truk. Sapa ya, Tur? Kowe yang pengen ngerti. Pengen ngerti. Ning ora entuk diwedharke sapa-sapa karo bapak. Kupengku iki lho. Iki cangkem. Sing tok andane kok cangkem. Ah kok mirip kuping to, Gong? Yo nanggepmu ra iku kuping kabeh ngono ya. Yo ora. Tenane. Weh, diomongi kok. Oh. Berarti kaya iki. Kowe omong apa? Ha kok ya ngono kuwi lho omong. Urung jelas to. Idi. Gayamu ora. Kowe dikandhane kok idi ora. Asli andana ya. Yo. Saking godha sangkara kula yen amutusa Sang Sri anakku nggih anakku Sedewa Wadrarja sak praptamu kula pinayungan ing Suka Basuki wa kepareng kula ngantaraken sembah pangabekti kula kunjuk wa ya tak tumpuk gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wong tuamu tampanana kula pun dinggo jimat paripin gayana ning ngasantosan la iki sapa ono wong wadon karo wong tuwa. Nuwun sewu menika tiyang sepuh kula angkat. Lho, wong tuamu angkat. Inggih. Wingking saking Kademangan Pandan Surat. Demang Sukma Nglenggana kaliyan Nyai Demang Sukma Nglenggana. Demang Sukma Nglenggana karo Nyai Demang Sukma Nglenggana kasinggihan mekaten wa. Lah sak banjure apa sebabe tok aturake marang mrih negoring Mandaraka? Menika badhe dados seksi anggen Paduka Kanjeng Prabu Lumantara Prabu Duryudana sampun kepareng nyuwun seksi
inggih menika tiang sepuh kula. Aja ngawu gawar ngawur. Dudu kuwi sing tak arepake. Ning cetha ucape Duryudana, kowe bakal nampa ora mung sak pirangan negara Mandaraka. Ning sesuk kukupen negara Mandaraka nggonen mukti karo kakangmu Nekula. Yen kowe iso ngaturake seksi, ya kuwi mbokmu sing wis ora ana Dewi Madrim karo bapakmu sing wis mapan ana ing alam pamancak, Paman Prabu Pandhu. Kudu iso rawuh ana ing negara ing Mandaraka. Yen ora iso, ora bakal nampa kamuten negara ing Mandaraka kuwi penjaluke Duryudana. Aja mbok abusi nganggo menungso keleleran sing tok anggap wong tuamu angkat ora sudi nampa. Mangger yen sabar. Sabar. Samun ngantos lajeng dosa kados mengaten pengendikanipun menika rayi panjenengan piyambak. Monggo, ani sabar dimestani. Dopodo ngarani adiku ya sak karepe ning tumrap Duryudana menika satru mungguing cangklaan. Dewa, sing dijaluk anakku mantu Ngestina kuwi dudu kok wong tuamu angkat. Nanging wong tuamu sejati ingkang wis ora ana, Sedewa. Sipun Arendra ing Mandaraka Sirwan Prabu Salya teka mboten saged ningali kalipan ningal batit. Kula aturi Mas Pausaken dhateng kula. Ginakaken permana jati sampun ngantos ginakaken netra lair. Kaka Prabu. Adikku Madrim. Oh, adikku Madrim. Madrim mati ya. Kaya sinamber gelap rasaku. Ingin mesine Sedewa ora iso nindakake lakon iki. Lah kok kowe weruh. Kowe krungu sambate anakmu. Madrim. Kula titip anak kula. Kula titip daging setampel getih setetes dhateng Jengandika Kakang Mas Narasoma Kaka Prabu Salya Pati. Madrim mati. Dewa. Tadi Gustiwa sak umurmu ora weruh karo mbokmu. Mula persambatmu dimirengke karo wong tuamu. Anak Prabu Mandura, kula aturi nekseni menjang menawi kula lengser ke Prabon negari Mandaraka. Upami kula sampun pejah Mandaraka badhe kula paringaken anak kula Nekula Sedewa wetah mboten kaprail-prail nggih.